Dan tantangan mangan rambak. Wis limo elek limo. Nah, kae cuma meneh kuwi. Nah. Iso ngelek rae. Ya, loro, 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 loro. Ambil nang, coba nang. Gose, gose. Neneh, ping kurang kurang telu. Iki wis iso ngelek paling. Terus le. Ora kambenan ya, Nek. Wis pira lek iki? Telu lek. Tak telu lek tadi. Tak telu. Buat nah, Nas. Deh. Nah. Wis. Iki enggak usah, ya saya urung-urung jelas-jelas ya. Nyang, gelap. Kemot. Udah calek. Nah, terus, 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 saya telu. Gelap, gelap, Dan. Nah. Nah. Malah guyu. Nah ora. Bisa akeh ya tapi. Ora kena dilek. Ora kena dilek. Ora kena. Tembeni, tembeni, tembeni. Let. Ajak ke makam-makam sih an. Kelah nanti. Berarti sangat tenang ya. Langsung dilek. Wes, lebu wes. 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 Ger. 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 Makan rambak. Entek telu wes ora iso kelek lek tadi. Lek tadi telu wes. Ora iso kelek arepane. Lah jane ana. Iki mak wek opera seneng mak ngene wek. Rambak. Lima. Wes iki. Nek 50. Kang. Ya lawu. Apa enak nek golawu iki? Mbeli tenang dosane. Sak golam karena dipi wis mak mle dine wis runyu. Runyu. Tangi turu ne. Kok tak sarapan dhe. Lah kurang sarapan sampean? Urip lepsan. Ayo, saya sarapan yo. Wis ayo. Ketisu aku. Asin. Sing asin anu ne. Kagung. Kagung asin. Bibi enak wae iki. Sinom. Wah, enggak 5. Enggak 5. 3. Berarti sampean kudu 5 ya. Apa 5 Mbak Nemo? Aku pancingan jajan goranganku. Ya. Dipilih nang gede-gede. Dipilih molor. Heeh. Karena yang berbaru dipilih molor. Dipilih katut ya. Nyut. Wes mau gede-gede. Neh lek. Wes gitu masuk gare watu lek. Siap-siap, siap-siap meten. Kira mi. Sembarang mesti. Ci. Nek bibi nang gelek ngono. Oh, iki ngang. Lho, kok gak ada to. Balapan. Ayo, guys. Balapan to iku, Sam. Mantap, ngecek. Nek bibi nang langsung dilek ngono ya. Oh, lu cara ngono kok ya. Aja tuku yang teman-teman. Heeh, langsung dilek entek lah. Nama, nama. Ya, Ma. Padu kompetisi yuk. Kompetisi. Lek tadi, deh lek, lek. Mau. Mau Mas kapok deh. Tegel orang dari. Ini ada lek. Kene kau risan.
Wes. Terus wae iki. Aku yo. Ah, kala wae bareng kita bareng. Nek, nek, nek kala wae. Wis ketitisan entek Papa, Nak nunggu limo? Barang. Jadi aku hal eh. Tapi nyakin, yang terlalu lembu. Wes, mundur. Tapi pipi aku gula bu. Tidak. Tidak. Hah? Wes emang tak sisi aku. Tak sisi. Mak nak muda, tak tanda. Tahu di le, ayo nai le, deh. Mama, ini. Tantang tu, mantrabak, mak, mantrabak. Tantang tu. Kuat ora, Mak? Libo aja. Kenyu berarti. Iki sampean tak piro? Pitu. Lek Toni telu. Aku lekep diam. BBS iki piro iki? Aku okeh. Piro okeh? Telu. Pilih makwek. Makwek wis akeh hasilnya. Ngombe siji ngombe. Ayo. Dah, kurang loro iki, ayo. Jare mau lumpuhe. Iso ngelek ora wis. Ora wis bali kok lumpuhe iki. Arep ditampung. Anu kong, mangan rambak. Akeh-akehan kong. Sama lah jaluk, bapak jaluk. Ya apa lah? Siurek. Dilepeh wae. Aku cuma naik kakung jarene gerak cepat e dhewe sulapan lho kakung biyen tuang sulapan lho kan. Lah kepo nglepeh kapan? Terus sampean. Kuwak lho, Pak. Ndak lho, Pak. Jarene kakung sulapan lho kan gor ahli kecepatan tangan. Jadi pula aku yang nyamuk terus sangat ini terus terang lah. Rizal kat mau gurnyotang nyoteng yang jajal wani piro. Mau sih tak kele kele ojan. Piro,
Milih cilik-cilik apa? Malam. Malah dipilih dari gede-gede ya. Atas sejauh kayak malah mau. Bayang mau di join itu ya. Menang itu hadiah. Nah, sitok sik jalan plok jal. Bismillahirrahmanirrahim. Jal mendelik jal. Eh mendelik. Eh kumpul lo sik, kumpul lo karo tamu ndi? Jodo kopine dik kuwi Mas. Loro. Arep digiyat nek arepe jajal, arepe digiyat nih. Mendelik. Kuwi bener kagak iki. Ngapu-ngapu jajal. Piro sancal? Itu lek tanam apa lagi? Waduh lompoknya ae. Lompoknya anu kecepatan tangan dilepehin enggak ngero. Ya tak pantengin lo. Dulu nang jero lambemu lah kepek kan telak. Ora ada sisa lahan. Mosok ora ana sing ngeru aku. Nyerah Rizal san. Piro san ngemplok jal? Ora dilek karo Rizal bareng. Terasi dong lek wis disediani ngombe iki. Wis rene sing iso tanpa air. Tanpa berarti kudu nganggo air. Maksud lek digawe perjalanane yo mang sito ing santai ngono Rizal. Berarti menyantol. Ora nek sing ngukul iki mong. Ora kuat. Ora kuat. Di bertelu lek sampean. Telu sik. Cepat gak kali.